full wis ini engko iso request jongkok duduk ngono ya. Engko pen wis atur dhewe. Nah, omah iki sik progres pembangunan. Cara ngono wis hampir 90%-an yo. Nah, saiki langsung nang lantai loro e. Nah, iki tamenge wis ready. Nah, iki tanggane wis ditekel kabeh ngono yo. Nah, tangange seberapa parah nih kok ditutup yo. Nah, iki asih durung ditutup. Nah, iki. Nah, saiki langsung lurus mrene. Nah, iki. Menggok nang sebelah kanan kene iki yo. Nah, iki nang gone kamar mandine, sinan ndukur, kiwa tengene wis full keramikan. WC-ne iso request duduk utawa jongkok. Nah, nang kene iki cara ngono nang lantai loro ne digawe kamar mandi ben opo? Ben nek pen kebelet pipis utawa BAB, cek gak meningsor. Soale apa cek gak pegel sikile yo. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua. Kalau nang ndukur koyo gini iki yo. Saiki langsung